Oh, iki sing seneng sing ngene iki. Kacau gak apa-apa. Ayo desa kene iki lak wis semakin maju. Dalan wis apik. Bali desa kantor ya wis apik. Dikekne tontonan ya meriah. Barongsai, gajah-gajahan, reyokan, penutupane wayangan. Meriah lho kuwi. Elek siji to. Apa? Ya ya, bojone kok bunuh bapak. Yo. Ayolah. Kalau duit, duit katakan kan duit bokong tumpah nih. Punya.
niki lho kan ora sepele. ora sepele kaya meriah enek barongsai Telung dino lho. Ayo kan. kaya Gajah, gajah barongsai wayangan kuwi lak sik pisan niki to bisa kita. aku kok jak ganang rene kan piro Hidung. hidungan tamu Lebih papat. Aku sesuk ora rene iki kene acarane apa Bersih desa. bersih desa Ya. nanggap barongsai Ngenteni jatah. gajah-gajahan Iya, kalau jane tahun 30 koyo acak apa ayam cekak masuk. Koyo uri. kuwi lak biyen Kita tak padu ya. ya kono kira melu rombongan lho iku Oh melu ngomong. Ora ada. kok kulino gegejian ngono lho kuwi mbanguti kok bocah ora enek santun-santune blas Itu wayang. no jauh mbah ampun jenengan ketak mbah benjing mlen jenengan idoni kok Wong kita iso dijoni. apa Aku dari ilang. kuwi bener-bener jeblas lho gila Ora apa. iki lho aku ki sitok iki Sini. lah kalah kok iso endi lho iki lho Ya. Itu orang itu kowe patut. oh kowe saiki ki seneng sing iki Apa? lah wong pilih aku ki sing kene ki kok pilih-pilihne sing kono iki lho oh kowe iki sing seneng sing ngene iki Mulya. Kayak kacung gak apa-apa. Kacung tolong aku bojone loro. Mohon sewu. Nek sewu aku tetep setia karo bojoku kono. Wong setia sak donya ki yo kowe kuwi ya. Betul. Kok wani nyekel tangan lho ya ampun. Aku juga tangan ini nyapa. Koncane gedhe. Ya wis ketemu. Rekor. Aku iki gimana nyamuni. Wedi tangane trainer kok wani jamel pipi. Nek karangane bojoku jopo. Wis mesti kok iso. Aku ki ora iso mbayangne lho, Dik. Wong iki anggur terus iki lho. Kok mau cepet sih. Wong itu ayu lek ngomong. Aku ini hukum aku kowe. Dibantu apa solar wis. Wis iki waktune duduk to. Dudukane karo aku. Wektune duduk. Duduk. Ning desamu dhewe iki ya kok cepet-cepet ning ngene iki ya ngene iki. Ora ana apa-apane kok. Kok ngono paling endak dhewe iki lak wis diniati. Nyambut gawe guyune liyan kuwi lak wis dadi amal jariah. Ora sama paling kene oke tak guyu pas aku mendem. Jak mendemar iki lho. Ah mendem lah. Kaya turun maroto wae. Cok kene. Ya kono lanjutne. Kok isih to? Ngopo to? Kowe dongan kene, kowe tak tagap kok. Kene ki ora bayaran.
Aku lewatmu kowe. Sing ngurus aku kowe. Aku baru wong ilang Iki ngopo to ombak murah. Wis penting lak wis terbukti to. Desa kene iki lak wis semakin maju. Dalan wis apik. Bali desa kantor ya wis apik. Dikekne tontonan ya meriah. Ya, Barongsai, gajah-gajahan, reokan, penutupane wayangan. Meriah lho kuwi. ini elek siji dong. Apa? Dadae kok bikin semari. Kok ngono ku nang ngopo kok? Ya kok jeneng sing iman iki aja dibeda-beda. Ayo to, kula ya pangka penginoto manajemen dhisik. Mugi-mugi masyarakat mriki pinaringan panjang umur sedaya. Sehat selalu. Kondur rumiyin sedaya masyarakat mriki amargi saking pamong desa mengke wonten Dorpres menika salon alhamdulillah. Salmatan. Wes pokoke aku ora ngerti. Aku sebagai wong Karang iki bangga. Ya ya, Pak. Pokoknya mbak-mbakku, adik-adikku sukses selalu. Amin. Betul. Amin. Nanti tuh kali ini ya minta nanggep ratau. Tapi ya juga gejian ngono kuwi kok iso. Penting donga kuwi lek wis apik. Wes pokoknya bersih desa iki sing kena Allah muga-muga ora ilang. Sing duwe penyakit muga-muga ora ilang. Sing ora nggih bojo muga-muga ketemu jodhone. Amin amin amin. Sing rondo ketemu dundo. Lha kok ngono ki mau Oke oke. iso teko kuwi. Pola sing apik. Anak didike dhewe ya akeh numpuk. Bu, Leon. Ya ya. Ya, Ya ya. bojone Roni nyampe. Kok ngono Bapak. Yo. Sobro betul. Nika nyuwun sewu, nika ada bintang tamu. Bintang tamune Pak Minto. Nika Sobro. Yo, gareng iki. Lili aku ini ngopo? Arya kalimu boleh ini. Arya boleh ini. Sesuk lek adolan ngiting dine iki ndasmu kena SNI. Lebih ngopo? Iki omong apa to? Apa utis? Pak Senili sisa ngono iki lek yo garap kamu dhewe. Bu, kendaraan iki to. Masane pae ora ganteng kok ngene kok. Bu. Kowe bener ora pae dhewe to. Wes petak kabeh iki. Iki apa tidak jago. Ya moga-moga nambahkan. Weh. Bilang dulu Sesuk nelek dikasih kok ini. Dadi jebol buri ora ketok. Balik. Mama lho mama. Jenenge Mama Ani. Mama Ani. Apa bunyi?
ayo orang ini cara. Ayo, kasih yo, konco sih. Kalau mau marah sama sanggal, kalau mamamu, ayolah, kalau duit katakan kan gue bokong tumpak nih, punya.
penting terus. So ora rene sih. Nah, beceng boten mriki.